Ya kancane karang kancane cah edan-edan kuwi ora. Padha dalange ya edan. Kowe kok ngunekke kok ngono kuwi rak ya ora sopan to jenenge. Lah, kok edan piye? Aku tak rewangi edan ngene iki nek goleke dhuwit kowe barang kuwi. Lah nggih, kula ya ora ngarani nek ora goleke dhuwit meng ngomong nek edan lho. Lho edanku nggo napa tak takon. Lah omong dhewe, dimangsuli dhewe, kadang nangis dhewe, ngguyu dhewe. Nah ya wis dadi kewajibanku kok iki nglakokke wayang apa wayange ning kene. Dimas kadangipun Haryo Setyaki. Piye kabarmu? Aja bandemi wong delok. Lah ya ngono ki mah apik omong-omongan karo wondo ki. Yo diaturi supaya jeneng. Ayo jumeneng Tin, Tot. Sapa Tot? Ayo kek jumeneng kok sapa Tot. Lah jenengan Tot ngono. Aku iki cilik-cilikane rak undangane Titot to. Nggih, Tatin Titot. Undang Tot Titot kok ora gelem. Ya. Nek mboten gelem kok kula kan maju. Hah? Heh? Iki meng anu kok pamundutan. Nek ora ana pamundutan, ora ana sing njaluk Tatin, mbok kowe iki tak kon degem nang kono nganti ngendhok. Entuk apa ngendhok? Ben nganti ngapal. Ngapal piye? Ayo, Ki, nek ora percaya Ki. Lho, saka akrab. Heeh. Nyuwun podang kuning ning dipinangkani mau podang kuning Agnes. Ya ora apa-apa. Liwung nyuwun Tatin sing nembang kuwi iki do tok naik duit 10.000 do ben njaluk kowe napa piye? Ya ora kok ya. Oh, grup wedangan Gerajakan Banyuwangi ya Tatin. Oh iya, edan. Bocah iki iso menarik perhatian ki jane do kegut apane to. Nek do ngerti watake ya do ngedoi no. Lah napa watake ya baik hati. Baik hati apa? Iya. Lah nggih to. Nek karo duit ngulik, iya. Kura ora ngulik, ming nek ana wong njaluk iki rak kudune sing nembang sapa ya dikekke sing nembang. Maksude? Nek karo jenengan diemplep dhewe ngono. Piye apa ora ngono kuwi, ora ngerti unggah-ungguh to. Lah napa? Lah aku ki sing ngejak dheke diemplep-emplep. Disuwun. Disuwun-suwun apa wis kebacut muni kok saiki di. Ya mau anggap saja enggak bicara. Enggak bicara wong do krungu kok enggak bicara. Nyo, arep nembang apa? Gerajakan apa-apa? Liwung apa gerajakan apa? Gerajakan? Nek liwung mengko iki pamundhutane karo Mbak Prastiwi. Dadi saiki gerajakan sik. Dadine kula mangke ya liwung. Ah kowe kuwi akeh banget sing njaluk kowe. Ning dikekke kula kabeh ora? Oh, tak keke kabeh. Aku nek nggo dit kok ngene iki dit haram. Gayane saiki unik. Jatahe sinden kok tak gawa iki, wo, marai nyrimpet-nyrimpeti uripku. Iya. Lah biasane digawa. Rak, biasane ya tak keke kowe kok. Nek wing sithik ya dikekke oke ya didelikke. Nyo glu kabeh nang kene iki. Iya. Oh, tak jupuke ndak silak dijupuk. Ajupuken apa? Iya, siap. Jupuken wis. Hei. Ning kuyono iki engko nek nganti kowe ora minangkani kabeh lagu, Lah kowe kabeh ya mangan duit. Ora tok lakoni, oh nyemelangi marai penyakit. Penyakit apa? Ambo pokoke. Ora ngerti aku. Aku wis nganu kok. Saka penyakit. Iki sisa iki, nyo, jumbuken kabeh. Ah, siap. Iya. Nyo, iki tutup gelas sisan nyo gawane nyo. Endi? Nesu kowe iki ora. Tatin kok tutup gelas. Tutup gentrong. Oh, nutupi jalange kowe. Ngawur ayo tak uncalke sisan kok ndi sing arep dijupuk iki po? Ngene Pak Tumiyono sisan apa piye? Ah, siap sini. Siap apa? Iki Pak Tumiyono nyuwun gerajakan nyuwun bajing loncat. Bajing loncat ki sing disuwun ayu. Ya nek arep dikekke aku ora apa-apa. Ah, kowe kok kebangetan kowe. Wah, bojone langsung. Sing lanang muni wo. Iya. Aja kok men dipek ayu, didum sak kanca. Sindene pira cacahe? 7. 7. Sik tak hitunge ngene Pak Tumiyono iki pira cacahe? Ya. 20. 20 cengelmu kowe. Jiro lupat monem pas 7. Kowe iki rasa guyu marai ngonang-ngonangi. Ya. Jiro lupat monem tu. Ya. 7 di. Oh kowe wis ya.
Ki sing telu wis ora usah kok terus-terusan tenan. Wah, penak ra jamak-jamak. Berarti mung kurang 3. Jiro lu wis. Iki dicelengi dienggo sesuk nek pas sepi. Oke? No. Enggak mau. Nah, ya gak mau ya dipaksa. Mana gek didom. Iya, nya. Wah, wis. Sok wis rasa melu Tin. Lah ngapa lho jenengan Aku nek carane ngene iki. jare nek nyekel duit kuwi haram. Ya kene Ora. tak cekeli. Sing kuwi kok nek sing iki halal. Lah kok iso padha-padha le saweran kok. Ayo ora apa-apa nya nak diidum. Nya sapa? Mbak Ayu diparingi sing luwih akeh mergo engko nyanyi. Dadi iki wong 7 duite sak yuta turah 300 sing 300 kek Ayu. Heeh, liyane 100. Kae wis ngemplep akeh banget kae rasah dikeki ra apa kae. Iya. Ya kula ya nyanyi kok. Nyanyi ra ora ngene Pak Tumiyono kowe nyanyi dhewe kok. Ya liyane ya oleh aku ya oleh. Ora wis kek nembang apa? Rasah Lah napa? Gerajakan. Oh nggih. Gerajakan Banyuwangi. Iya. Nggih bawa mboten. Kowe iki arep nembang apa arep ngopo? Lah napa ta? Ha kok tawa kok nggih bawa mboten. Nek ora ikhlas rasa nembang Kok ra nek mbok apa. menawa ora krungu lho. Ha sing budhek iki kowe kok. Ya ora. Ha Piyai Semanu kene wis do ngerti kabeh. Sing budhek kula napa Tatin? Modar kowe. Padha ora kanca. Nyatane kok ya. Ayo wis tembangke gerajakan. Anggo dibawani. Nggih. Sing apik. Wetmen. Wah ngene kowe. Ngandel ora. Napa? Kok ngono kok muni ora budhek wong aku iki ngomong nganggo sound system lho ora krungu lho. Sound sistemnya yang ora cetha berarti. Sound system saka Jerman iki. Padake le tuku. Jejer kauman. Jejer man. Wis gek nembang. Ndak ora kesuwen malah rampung-rampung ya. Apa, Pak? Ndak selak kesuwen, ndak selak rampung-rampung kok. Lah nggih ngono ki nek omong mboken alon-alon ora disaruk-saruk. Arep alon-alon aku ora seneng kok. Aku ora cepet pegah aku. Yo, gek wis. Malah. Sapa sih sing ngomong? Kowe sik, kowe sik. Ndak ora iki. Ki mikir dalange salehke wae ki. Apa? Ndak omong wae. Ya wis tak ora omong. Ngapa Wisnu meneng kok? Ya kancane karang kancane cah edan-edan kuwi ta. Padha dalange ya edan. Kowe kok ngunekke kok ngono kuwi rak ya ora sopan to jenenge. Lah, Kok edan piye? Lah, Aku omong- tak rewangi edan ngene iki nek goleke dhuwit kowe barang kuwi. lah nggih, kula ya ora ngarani nek ora goleke dhuwit mek ngomong nek edan lho. Lho edanku nggo napa tak takon. Lah omong dhewe, diwangsuli dhewe, kadang nangis dhewe, guyu dhewe. Lah ya wis dadi kewajibanku kok iki nglakokke wayang apa wayange nang kene. Dimas kadangipun Haryo Setyaki. Piye kabarmu? Aja bandemi wong delok. Lah ya ngono ki mah apik omong-omongan karo wondo ki. Apik apa wong wis kewajibane dalang ngono kok diomongke dhewe sak karepku kok ya. Mamiat mayun. Eman. So. Undang sapa? Undang kowe kuwi. Kok so? Suarane. Jenengku Tatino. Gilengku ana sing arep nyawer karo kowe. Cinten. Ono iki engko adine Mas Bendol. Oh. Piro le nyawer? Lho, rak maku rak kowe iki mbok sing sopan to, Tin. Lah Sing ya jeneng wong nyanyi iki aja ngarani saweran, disawer 10 ya ditambani, sawer 5.000 ya ditambani. Kowe iki ikhlas pemberian karena apresiasinya penyawer kepada kamu.
Kamu kayak gitu. Lah gimana toh? Aku harus gimana? Ya, Kalau kamu- ada yang nyawer 1000, aku harus mau. Boleh. Gimana kata-katamu tadi? Kamu harus gimana? Kamu diam saja. Biar apa? Biar disawer. Biar dikasih uang. Alah gayane basa Indonesia. Iya. Wong ning Jakarta rong dina lali basa Jawa. Sawarane Gending. Gending pelambiangan. Sing ngendang Jaipong bandemi watu mawon kuwi. Get-geti wong. Aku yo ae. Aku ki nek kaget nguyuh e. Waduh. Berarti nguyuh? Sithik Sithik. pratap ono macet. Tak stop kok ya. Anggo pempes ra? Ora satok rembug napa terus ora. Iya. Kok nek basah lho. Ya ben basah kok ya. Tekan ngendi mau ya? Nyarambai Noswan Tara Pianyu wangi kenang wetan segara. Ya. Ya ora apa-apa nabuhi wong rada edan. Sinten? Sinten sing Iki apa? Cangik iki apa? Oh lah cangik iki jan rada edan. Nyara. Tekan ngendi ya? Mudar kowe. Kok le pede men. Nyerang. Kan ngendi ya? Ah iya. Lah aku kaget mau dadi hilang ingatane. Pelambiangan pelambiangan aja tanah India gumelyaring taman sari Nuswan Tara. Ya. Juketi monggo Gerajakan Banyuwangi. Ya, monggo dados, ya.
bisik semayang antri janji sir-siran sir-sirana Wis kana lungguh. Ya.